digendong. Ini kena mau ayu-ayu Ya enek saweke dicuri. Kos. Nuwun. Monggo pinarak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari tepan dipun tepangaken sedherek santri pundi Nggih, Kyai. Menika kula saking Dukuh Sugih Waras. oh saking Ki Waras. Nggih. Oke, wonten perlu napa? Nggih yen sewu. Yen sampe saderengipun ngaturaken sedaya kepatan nggih, Kyai. Oke, adalah sami-sami. Menika ngaten. Niki sajak rame-rame kados yang kewata niki dusun pundi? Mriki dusune dusun Sidomuki mriki. Bos, nggih, dusun nggih. Kok kados peken nggih. Nggih, mriki kenging dipun watani pakan kula gandeng. Oh, Wonten perlu menapa to? nggih ngaten, Yai. Iki saderenge ngapunten saestu niki menika lho. Kula saking menika dipun suwuni tulung. Nggih. Kalih sederek kula, adik kula. Olahragane jenengan wonten pundi? Menika wonten griya. Iya. Nggih, menika boten saged madosaken kula kapure madosaken sak ketemune sak kepethuke mata. Oh, iya. Oh, Ceritane ngaten lho Yai. Pripun tapi? Nah, ngaten. Menika putrane pun adik kula Iswanto. Nggih. Nggih. Kekalihipun menika nangis kemawon, mular kemawon. Nggih boten saged mendel. Jebule nyapa tonduk kae awakmu kok nangis bae. Lajeng menika sumawuripun nggih to menika matur ngaten. Ngeten lho, Pak D. Niki kula nangis ae mergo niku kula niku nggih saged mendel nek empun dipadosaken Sekar Manca Warna ngoten nggih Kakar Mayang ngoten lho. Oh, ngoten. Ngoten. Dados saged mendel menawi sampun pikantuk Sekar Kakar Mayang. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Iku sing mekare itu napa sore? Ingkang karipun rinten kalian dalu ngoten lho Yai. Oh, ini kalian dalu. Nggih. Terus niki wau rame-rame lha Lho, putrane niku pinten sedaya? 8. Nggih kang mlebetaken 8. Oh, niku mboke nggih loro. Napa nipun? Mboke nggih kalih. Mboten. Oh, mboten. Ngaten lho Yai. Pripun? Ngaten menika. Menika putranipun menika kalih. Kalih. Ya, jeneng ingkang setunggal nggih nyuwun dipun padosaken malih. Oh, Mary. Nggih, Mary Oh, lajeng nggih. di padosaken sareng-sareng. Oh, ngoten. Nggih, ajak piyambakipun kagem ngekaraken ngoten. Ingkang setunggal ingkang lajeng Ngoten. nggih, yang setunggalipun kagem benjang enjing temu manten ngoten lho. Oh, ngoten. Lah terus saiki putrane tumut apa badan? Pripun? Putrane tumut apa badan yo kan? Putranipun teng griya nika tasih mulan mawon dinengen kalih bapak ibuke. Oh, ngoten. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Boten napa-napa. Mboten. Nggih. Pripun? Sakniki sing penyan patosi Sekar Kakar Mayang. Nggih. Nggih. Mriki niki pakene paken lho kan. Nggih, kena gandeng. Nggih, nyuwun pirsa sedherekipun. Nggih. Lajeng panjenengan niku asmanipun sinten to Ki? Oh, kula nami kula Idam Wawan. Oh, Ki Dawawan. Nggih.
semanten kula dipasrahi kaliyan Ki Abu Nawas. Ngoten. Ingkang damel gagal mayang utawi nggih kembar mayang menika. Nggih. Sasampunipun dipasrahaken dumateng kula kabule nyadi wonten peken lho gandeng. Sok sinten kemawon ingkang badhe ngersahaken dipun pemanggaken. Nggih. Menika mekaten wali. Oh nggih. Keleresan nggih. Nyai niki kula badhe betahaken Sekar Manca Warna. Nggih. Sekar gagal mayang menika. Nggih. Tetapi mriki kagungan niki. Kagungan kathah niki nggih. Nggih. Oh ngaten. Iki ditumbas kabeh lho Wah. Oh ngaten. Nggih. Nggih nuwun sewu reginipun pinten niku? Niki regine awis lho anu Dik niki. Oh ngaten nggih. Awis niku pinten Yai? Niki regane satak sawi sak jengkol tuku selawi. Oh ngaten. Ngantos sak gudang, rong gudang, telung gudang. Oh nggih reginipun. Menapa benar sanggup? Nggih. Niki reginipun satak sawe, sak jempol suku selawe, sak gubang ngantos rong gubang nggih. Nggih. Nggih niki kula sanggup. Sanggup nggih. Nggih. Niku persyaratanipun iku. Persyaratanipun apa malih? Nggih, lajeng ngasta Joko Prawan napa mboten? Niki kula sampun beto. Sampun beto. Oh nggih. Saniki pundi? Niki wonten niki. Niki Jokonipun Nuwun sewu napa kula melek kepanggih ketepangan pareng nggih. Oh pareng nggih, pareng nggih. Sabina, panjenengan asmanipun sinten Mas? Sugeng. Sinten? Sugeng. Sugeng. Oh, ngoten. Kasih Joko nggih. Asik. Kasih Joko saestu. Nggih. Boten ngapusi. Boten. Jajali delok. Ora, kok boten asal ta ditingali. Oh nggih, namine Sugeng asli nggih. Nggih. Boten tiruan. Boten. Sing maringi asma sinten? Bapake. Oh, bapake, kagungan bapak nggih. Oh nggih, matur nuwun nek panjenengan kasih tulen. Sunggilipun asmanipun sinten Mas? Fahmi. Pak Fahmi. Fahmi. Oh nggih, tasih legan nggih. Nggih. Tasih pun sunat. Sampun. Sampun. Nggih, lha kinten dereng mosok ngono Mas Gore. Nggih, matur nuwun. Nggih. Niku mboten kene dicopi itu mboten kene. Oh mboten. Nggih maneman nggih Mas nggih. Nggih. Pundi putranipun Jokonipun niki pramanipun. Oh nggih. Nuwun sewu nggih asmanipun sinten? Rohma. Mbah Rohma. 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 Oh nggih. Tasih kenya nggih. Tasih saestu. Ah, kula ngapunten. Mboten nggih. Saestu nggih. Nggih, sampun. Tunggilipun asmanipun sinten, Mbak? Aira. Sing dinten nangis itu sampean nggih. Mboten, mboten wonten bener pripun, Mbak? Nggih, enten mboten kira-kira yang dinengen karo mboke kok bapake ngono Pak. Tasik perawan nggih, Mbak. Tasik napa bulanan apa mboten? Nggih, sebulan pinten? Boten iki namung guyon. Matur nuwun, Mbak. Nggih, matur nuwun iki putra-putra sampun dinanasa. Nggih. Monggo dipun pirsani kok menawi pundi kang cocok, pundi kang sae. Nuwun sewu nggih Yai. Monggo. Nggih kula atenganipun. Oh nggih, monggo. Nggih Yai. Niki sae sanget. Saestu. Nggih saestu. Boten Pun kecewa. insyaallah boten. Boten nggih, Boten. lahir batin Nggih. nggih. Benar boten nyuwun pirsa. Nggih ngaten. Saderengipun niki mengke kula beto. Nggih. Niki kula badhe nyuwun pirsa niki. Oh monggo. Nggih. Tapi pun kakak-kakak. Pareng kok. Oh pareng. Nggih. Pareng. Nggih ngaten lho Yai. Nggih. Niki ngembah mayang niki Sekar Mayang Manca Warna niki kula tingali sampun sae. Nggih. Lajeng niki kula tak nyuwun pirsa. Nggih. Niki kok nggih kok wonten
januripun wananipun napa ya? Oh, janur itu sejane menungso niku nuwuhake saking nur. Nggih, dados nggih tak wanci-wanci putrane Benan dados kemanten. Saged dados kaken-kaken pinanginan nuwuhaken nur menika ingkang dipun kasebat janur. Nggih. Sejane nuwuhaken nur. Katen Ngaten nggih. Lajeng menika kok wonten payungipun menapa? payung-payungan iki. Payung. Nggih. Payung menika damel pengayoman. Pengayaman. Nggih, damel mayungi ingkang estri winjang. Nggih wonten kepanasan, mboten kepanasan. Oh, ngaten. Nggih, menika damel pepayung. Nggih. Lajeng niki Yai. Wonten uler niku, uler-uleran iki niku maknane napa niki ya? Nah, niku uler niku barang gegremetan. Ingkang sawanci-wanci gegah napa sampun nginjak dewasa, pados sangkang tangan, gremet kasedene uler menika. Oh, ngaten. Nggih. Lajeng niki Yai, tasih enten malih. Nggih. Niki kok wonten keris-keris niki. Oh niku keris keris niki. nggih. Keris niku pusaka disengkel mboten kena diiris-iris. Niku namine keris. Ah, Nggih niku jenenge pusaka. oh pusaka. Yang jaler kan mboten gadah pusaka, mboten mantep. Nggih. Lajeng malih Yai niki. Niki kok enten manuke niki. Oh manuk. Nek wadeng niki Oh manuke. becok bilangan tingali lanang apa wedok niku? Ketawise jaler apa manuk? Oh jaler. Oh sing gadah manuk niku jaler ya. Nggih. Oh nggih nggih. Niku manuk niku sak wanci-wanci benjang napa niku sampun mendewasai dewasa. Ngimano barang sing menuk-menuk. Maksudipun Maksudnya niku pun ngantek tingguh kali sinten kemawon. Lamun gadah bojo-bojo aja tasih didol. Oh, ngaten. Emang sing wis nek jero omah. Oh, ngaten nggih. Iku namanya menuk-menuk iki ngoten niku. nggih. Kon sampeyan malih. malih kok sampeyan niku nuke sinten iku boten Oh, pareng. ngoten. Nggih. Nggih. Lajeng malih Yai. Nggih. Iki wonten kipas. Oh kipas. Nggih. Niku kipas niku lek siang-siang lek matangi kipas. Oh, tepat nggih. Kipas niku titip napas tenggene mara tuwa. Oh, ngaten. Nggih. Sapados kersane angsal hawa ingkang seger. Oh, ngaten. Nggih, menika namine kipas. Oh, ngaten. Titip napas manipun. Nggih, lajeng niki kok wonten gegodhongan. Nggih. Enten godhong ringin. Ah, ringin iku lek pun mali diangen-angen yo ora meh apa wis ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Lajeng niki wonten napa niki puring niki. Puring niku mengke lek adu pupu ben garing. Ben garing sik telah duduk ra entuk. Oh, ngaten. Kok lucu niku. Oh, nggih. Pancen ki ada kuno niku. Lajeng niki kok wonten mayang niki. Oh, mayang. Nggih. Niku namine gagar mayang niku nggih niku. Oh, ngaten. Namine gagar mayang utawa kembar mayang. Kembar niku padha mayang niku ngen-ngen. Oh, ngaten. Ngen-ngene piyantun kakung kalih piyantun putri menika menyatu dados tunggal namine gagar mayang utawi kembar mayang. Mulane niku didamel sami. Nggih. Niki ingkang pungkasan ya. Nggih. Menika kok wonten candi. Niki. Oh, candi? Nggih. Oh, niki niki. berdinipun menapa? Oke, candi niku sakeluarga maksudipun niku bincang nek mbok bilih sampun omah-omah dugi iki wanci sampun ngantos tingguh omongane liyan. Oh, ngaten. Kudu begeget kaya dene tugu Sinukarta. Oh, ngaten. Lah boten usah omong rono omong rene niku boten perlu digubris. Oh, ngaten. Damel watake tugu ngoten niku wae. Bareng mayang menteleh ngaten. Nggih, nggih ngoten niku. Nggih, Yai. Nggih. Pon niki mbok bilih cekap nggih Nggih. kula nyuwun pirsa. Nggih. Nggih. Salajengipun menika sekar mayang badhe kula tuta wangsul. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, nyuwun donga pangestunipun mangke mugi-mugi mawon Bapak Iswanto saka Ibu nggih ta. Nggih. Lan putrane saged mendel. Katrik. Nggih. Menika kula beto wangsul lajeng nggih menika Yai Menika pun wasari sak satak sawe sak jebol 10 selawe sak gubang 20
kula tampi mugi-mugi sageta lestari widodo nirih sampikala jengkal panjenengan kaliyan putra putrinipun injing diagem sageta dados kaki-kaki lili-lili ngantos puput yuswanipun nggih menika ingkang kula dongaaken panjenengan